yo mas yo janji kopen aja lalek pamit supaya kajen sajake arep lali kewajibane bapane lan kukune wae aja kopen marang wong kalence kune cari-cari mongko rejake para sarjana aja kaya dimelas tani cari-cari rejake wonge dipengi wangi mati ngabui ibu bayi ya Rama aku alon-alon waton ning klekon gremat-gremet waton ning slamet krekat-kreket lawangi mengo aja kaget genti aku sing teko dalange ganti heeh wayangane ana ngarep konsisten gayeng konsisten ngedap-ngedapi ya wae dhewe iki sinaune teko sing ngarep mau iya mapan wonten tlatah dusun Kayen desa Krebet kecamatan Jambon Kabupaten Ponorogo wonten dalemipun Bapa Marno dalah Ibu Mami Irawadi alon-alon ya terus alon-alon kajate nggih menika mahargya Kang Putra mala kramakaken Kang Putra nggih menika panjenenganipun Mbak Siska Ayu Diana ingkang dedhaupan kalian Mas Alvin Herdiansah. Wah ngono menikah mantenan ngayahi bebrayan dedaupan awal dari hidup yang lebih baik kami kaya adat sabene bab sing ora kena diilang kula nyuwun pepeling alon-alon ae siap tak nong neng tak ya monggo
tansah dielinge wis wancine padha nindakake adan wis kumandhang wayahe sembahyang nadapi wajib dawuhe pangeran salat yati jagae agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan silumaning luwih sempurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat sayang ngedohke tingkah mungkar maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunahe aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah swarga la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah matur nuwun ngawitine pepeling ya kadingaren ya Gong kadingaren kejalaran pepeling enak ya tembang sing sarwa makna ya sarwa tegese pepeling lak pameling pengingat diri ngombe dawet gulane klapa rupane abang aja mung ribet nguber bondo donya ning uga ribet nguber ibadah lan sembahyang panjenengane Mbak Nandasari Mbak Nandasari ki ngerol terus pokoke wong ana sing pokok nyuwune Mbak Nandasari Mas nggih Mbak Nandasari jumeneng malih nggih oh sik tak totone sik mulane lek enek grundelan apa njaluk piye ngono ki kuwi dudono Mbak Nandasari dawuh sugeng enjing nggih jumeneng nggih ayah ora apa-apa to ngadeg neh mboten dados menapa beda iki set-setane beda karo sing ning ngarep kula lek kalih jenengan manut oke manut ning ngarep tok apa ning mburi grundel nggih duka niku ya kuwi ya nggih kapurih nembang menapa iki enten panyunan sing wonten gamelane rembulan kasmaran kula lenggah malih nggih mboten niki asli niki pepundutan niki asli niki saramban mawon nggih pripun saramban mawon saramban nggih ya wis aku manut aku lek aku rawani melu-melu aku nek iki ya nggih ngoten ya jane nang apa to ora nek apa-apa to napa ora nek apa-apa mboten kesel nyanyi niki iya kesel saramban nggih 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 monggo matur sembah nuwun lho nggih nggih lho sami-sami napa sing kok sembah nun iki apa
Biasane ngeten iki amen dinyange mboten kenging kok. Ya ora. Tok isu iki tok Engko sok-sok nek aku ngomong Mas aku ndak trep, aku ndak anu ku ngomong. Tenang lek arep tenang. Engko saurung aku munggah ngene sampean WhatsApp Mas aku ngene ya engko aja ngene ngono ya kena. Aku penak, lunak, fleksibel. Oh. Arep ditata piye manut ta iki. Ya, iki nyingket wektu anu sapa? Mbak Nanda. Hindai ngapa saraya bawang kuning yen anggegat ati ngrarang jantungku dikomut nyarane atiku dong bagus pujanku sumirat wani ngetelas tresnamu kang katatane tanging kalbuku ujare sanyamreng sesanti ing tembe kandeling jeni. Iki mong sindene sing ngadeg kabeh ya. Mbak Susi dereng. Oh, Mbak Susi. Oh iya iya. Karo Oke. Mangke Mbak Susi 5 lagu. Lah ya, aja. Jimat kuwi. Kuwi jimat. Kul buntot. Aja aling-aling kini tasawang dasane sliramu mintani memani kabur danyar rengganing sepine wangidalum tresnamu kabeh wis tentrem jroning hatiku kaya cahyaning bulan ngasep Matur suwun Mbak Nandasari. Wah, jane nek pemundutan rembulan kasemaran meng tak kon nembang sewindu. Sawiraro Nanda nembang sewindu. Ya.